Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. An Abi Darin Jundub ibni Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'ad ibni Jabalin radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsuma kunta wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmidzi. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, kajian malam ini ditandai cuaca cukup cerah. Mudah-mudahan cuaca yang cerah ini sebagai pertanda baik bagi kita semua. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Mudah-mudahan sekelumit ilmu yang saya berikan pada kajian di malam yang penuh berkah ini senantiasa dijadikan nilai tambah dalam rangka peningkatan kualitas iman dan Islam kita ke taraf yang lebih baik. Kan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa
sayyidina wa maulana Muhammadin ada tama fi ilmillahi salat taimatan bidawami mulkillahi tambah hati ekolima sawernane maca Quran angen-angen kaping pindho salat wengi kaping telu wong kang saleh kaping papat iku adang kaping lima dzikir wengi lamun salah sijine sapa bisa insya Allah Gusti Allah ngijabahi. Alhamdulillah sedaya sing rawuh kula dongaaken barokah umure, barokah rezekine, barokah anak turune. Kajian malam ini bertema cukup menarik, tanda kebahagiaan dan kesengsaraan. Masjid ini telah dibangun oleh Haji Abdul Ghafur pada tahun sekian. Ini prestasi dan prasasti. Sampeyan tak dongano matek sawaya ninggal no masjid 11. Duwe anak kaya dene sahabat-sahabate Kanjeng Nabi lan putune 120. Mulai pengumuman pemanduk dalan-dalan itu penting dikritisi dan ditinjau kembali. 2 anak cukup. Iki nyumbari Gusti Allah iki. Sing bener 2 anak kurang, 2 istri lumayan. Amun tukaran anggap sebuah dinamika. Nek gak ono pendengane diditing kurang seni. Rungokno. Barang siapa hidup untuk orang lain pasti melelahkan. Tapi ia akan hidup menjadi orang besar dan mati pun menjadi orang besar. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan tingali para wali-waline Allah niku. Sing duru sing umat ae. Ketika rendeng susah bunga. Duit-duit gak ada, sing duru sing umat. Pasti melelahkan.
Tapi ia akan hidup menjadi orang besar dan mati pun menjadi orang uripe dirubung wong, matine dirubung wong, badane mati cek dirubung wong. Karena ia hidup menjadi orang besar, mati pun menjadi orang. Bisa dilanjut? Iki sampeyan catet iki. Jika Anda tidak bisa menjadi tinta untuk menulis kebahagiaan orang lain, jadilah penghapus untuk menghapus kesedihan orang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Nemune bahasa ini jam 3 bengi. Tunggu-tunggu pinggir sawah kono. Jika Anda tidak bisa menjadi tinta untuk menulis kebahagiaan orang lain, jadilah penghapus untuk menghapus kesedihan orang lain. Nek gak iso nyenengno wong, aja sama nyusano. Wis gak iso nyenengno nyusano wong, melek motone nyusano wong, melekno moto nyusano. Kula wau jam 5 iku nyetel Ludruk. Ono pelawak loro nangis. Golek ono adikmu nek sing jenenge Irawan. Jenenge sapa? Irawan. Jare pelawak siduwe, "Oh, sing tak celuk Rawan niku." "Iya, Rawan niku ngono." Jerit. Lho, apa kon jerit? Nduk pertelon kono ana tulisan gawade rawan kecelakaan. Rawan kecelakaan. Jerit. Jari pelawak siduwe. Iku mono maksude daerah ini rawan kecelakaan. Jadi kanyan, tuh iku adikku. Rawan iku adikku kecelakaan. Wis ngene wis solusine, lapor polisi. Gak wani aku. Lha apa? Nduk kono ana tulisane polisi 200 meter. Kocik dukur polisi 200. Masya Allah, wong jenenge pelawak. Masya Allah, situ wis gak usah heran awakmu. Nduk pojok iku tamblimbing tambah 100 meter sate. Sopo sing mangan nek sate dawahe 100 meter? Ya polisi sing didohi 200 pelawak. Engko tak kirim kok kon. Ya lumayan kanggo ngendok-ngendokno sarep. Jika Anda tidak bisa menjadi tinta untuk menulis kebahagiaan orang lain, jadilah penghapus untuk menghapus kesedihan orang. Kula ngaji nek pundi-pundi wis gak mulu-mulu. Ya apa wong sing sedih iso bunga. Kadang-kadang mubalak gak cerdas. Usah wong susah tambah diweden-weden. Dituturno siksa kubur. Digodoh. Wah, tintup kula jengking kula jare wong. Kersane yai cek nyokot sampean. Pak. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang saya baca pada muqaddimah qalau an Abi Dzarrin Jundub bin Junadah wa Abi Abdurrahman Muad bin Jabal radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal ittaqillah haitsu ma kunta wa atbi sayyatal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahuddin. Sabda ini mengandung
3 pesan spiritual Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telu iki tak cukup sing mburi ae cek cepet. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Dan bergaullah dengan sesama manusia dengan budi pekerti yang baik. Sing bagus akhlak panjenengan dalam rangka bergaul dengan sesama. Sing sopone wong bagus akhlake, ngono nggih? Jembar dalan uripe. Ora bakal kangelan golek sandang lan pangan. Gak ono sing nembak, gak ono sing bacok, gak ono sing gepuk, royokan sing ngejak nang warung. Mulai sampai nojok kepin dadi pendekar. Nek sampean dadi pendekar duwe jurus 10, insyaallah dipethukno mungsuh karo Allah nang wong sing duwe jurus 12. Benjut napa mboten? Nek sampean kepin dadi pendekar duwe jurus 12, dipethukno mungsuh wong sing duwe jurus 17. Gak tau menang belas. Dan bergaulah dengan sesama manusia dengan budi pekerti yang baik. Barang siapa yang baik akhlaknya akan luas jalan hidupnya. Hidupnya tidak akan kekeringan, pintu-pintu rezekinya akan dibuka luas oleh Allah. Brono kepethuk kanca, brono kepethuk dulur, brono kepethuk sana. Lamun nemu butulan susah sak waya-waya, royokan sing nolong. Amin. Dan barang siapa yang rusak akhlaknya akan sempit jalan hidupnya. Kayak wong rezekine seret polai-polai awake dhewe wae, Pak. Nek ngomong goro. Ngedabur sih. Melek motone mesti nyocot. Uang niku nek omongi akeh gak dipercaya, uang percaya napa mboten? Sering saya katakan, ana wong susah, rezeki ini seret, awake lara-lara, utange akeh, rumah tanggae morat-marit. Sowan kepada beliau Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Hidup saya serba susah, kekurangan, hutang banyak. Badan sakit-sakitan, urusan buntu melulu. Berilah saya nasihat saya hanya memberikan nasihat yang singkat. Berbanyaklah berbicara dengan Allah dan sedikitkanlah berbicara dengan sesama makhluk. Ojo gedap, sing akeh dikire, sing akeh wirite, supaya menemukan kejayaan dan keberkahan. Situasi ini kok santri gak gelem wiritan, wis jembret. Sing akeh dikire, sing akeh wirite, sing akeh maca selawate, cek padang atine, padang mripate. Toto tentrem uripe, toto tentrem rumah tanggae, insyaallah seger waras awake dawa. Ojo nyocot. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini, saya doakan Allah berkenan menjadikan kita semua menjadi orang-orang yang baik akhlaknya. Insya Allah akan luas jalan hidupnya. Saat ditunggu doa ya Allah. Saat ditunggu doa ya Masya Allah. Kapan-kapan sampean tak kei wirid sing kena di ngelempit bumi. Ya apa ngelempit bumi? Ya numpak pesawat.
Sore nduk Sidoarjo, masyaallah, sampai maghrib nduk Kalimantan. Ini penting lagi nih. Apa nih? Jemuan nang Masjidil Haram, amin. Nek jemaah lagi biasa jemaah nang Ampel kok iso nglempit bumi, jemuane nang Masjidil Haram. Duha nang Masjidil Aqsa. Kalau Allah berkenan, kalau Allah mengizinkan kecil, berbanyaklah berbicara dengan Allah dan sedikitkanlah berbicara dengan sesama makhluk. Kayak iso ngelempit bumi, aja ngelempit bokong ae. Melaku selenu nembulini sing wedok, metu maneh nembulini sing wedok. Kono umat ngene iki kono. Masjid sepi ya wis gak mikir, madrasah buyar ya gak prihatin. Majelis-majelis taklim hidup segan mati tak mau ya gak golek solusi. Ceketuk mburine bokong. Mlaku metu diluk mburine bokong man. Endi wonge? Gak ngaji ya? Serius kalau sampean tak kai ilmu sing kena geng lempit bumi. Ya kudu diliadoi, ditapani lah kan ta? Sing asale pelayan tak dongan dadi jeragan. Sing asale buruh boleh di manajer. Ikuti simak kajian malam ini, insya Allah berkah dan manfaat. Pada kajian malam ini ada sedikit selingan. Pada kajian malam ini kita akan memaparkan hasil sebuah survei Al-Farah tentang keberagaman milenial Muslim Indonesia. Jadi sing dimaksud generasi milenial iku wong sing lahire tahun 1980. Wis ngono ya. Kon lahir tahun piro? Oh, duduk kon. Kecuali aku iki. Hati generasi milenial, itu ukurannya standar orang yang lahir di era tahun 1980. Survei ini menemukan beberapa hal yang harus kita renungkan tentang keberagaman milenial Muslim Indonesia. Dan wong Islam Indonesia mau macam-macam, Pak. Organisasi macam, madhab yo macam-macam, organisasi macam-macam, gak pentas ngitung guys. Tahlilan, itu tahlilan. Ternyata tahlilan itu Masya Allah di Indonesia ini mencapai 87,2%. Sing gak gelem tahlilan sekitar 12,8%. Masih sekolahnya dewe. Masih aku molah. Sampai itu cerdas. Tadi itu kau ibu kota negara sampai pelosok-pelosok di Republik ini. Generasi Muslim milenial sing gelem tahlilan niku 87,2%. Sing gak gelem 12,8%. Lah beda iku aja dianggap lawan. Banyak beda, gini betul. Do survei diteliti mana? 87,2% niki sing paling akeh iku ibu-ibu dan basisnya di masyarakat pedesaan. Muslimat dulu pada kampung-kampung, Pak. Ya iki sing gare Indonesia makmur ya tahlilan kampung-kampung ini di Indonesia iki
masih mencapai angka yang signifikan 87,2%. Di sisi lain ono sing bid'ano, gak ada tuntunannya itu. Mboten tambah sudo tambah meningkat 87,2%. Pengajian rano survei ya. Wong saiki nek gak diterangno survei gak patek yakin. Maulid Nabi, insyaallah teko ibu kota negara sampai pelosok-pelosok itu mencapai 91,4%. Di Maulid Nabi itu teko ibu kota negara sampai di pelosok tanah air mencapai 91, insyaallah 91,4%. Berarti sing gak Maulid Nabi sekitar 8,6%. Sing kitabe gambari macan. Kitabe gambari apa? Macan. Gereng tok. Ya Allah. Kau werenge mosok Maulid Nabi kejegur neraka, Pak. Lah nek sing Maulid Nabi kejegur neraka, sing nang karaoke ya. Saya gak wong kuali, sing Maulid Nabi di neraka-neraka, sing nang karaoke aman. Iki aku rada curiga, iki wong liya iki sing gawe pikiran ini, iki wong liya iki. Nggih mboten? Kok cik kereng Maulid Nabi maca selawat kejegur neraka iki. Sing babalan tambah apa? Tak pikir-pikir, wah mesti wong jabone pager iki dengan. Nek wong jerone pager gak teko ngomong ngono. Iki wis sopan lho aku ngomong. Iki wis sopan aku. Dibisi karo wong jabone pager iki. Supaya wong Islam iku benteng cek. Ben. Kunut subuh. Dituturno ah. Kunut subuh mencapai 75,4%. Berarti sing gak kunut subuh 24,6. Niki generasi milenial lho, gak sing tuwek-tuwek lho. Wis tak terangno mang ya iku generasi sing lahir teko tahun wis awakmu gak katut. Ketuweken kon. Iki survei, Pak. Ru'yatul hilal bifili, ya ku ndelok bulan awal Ramadan dan 1 Syawal sing gunane ru'ya 63,7%, sing gawe hisab 36,3%. Allahumma sholli ala Muhammad. Traweh, sak traweh diteliti, Pak. Sing traweh 23 rakaat mencapai 52,6%. Sisanya 47,4%. Rada imbang traweh. Boleh milih sing cepet bancer-bancer iki. Yo gak apa-apa masalah sunah. Wong gak traweh yo gak apa-apa. Kula nek pegel iku nek nduk Mekah iku sing wong traweh pegel kula turu. Insyaallah. Sekatene buyar ngelilir tangi kula. Tunggu imamin donga amin amin wis tak reken wis ACC. Jadi pegel. Ya jadi pegel. Esuk umroh awan pegel. Mari sholat isya kok moto seliut turu, Pak. Wong hotel apik luarang. Makin dawa kunute traweh hotel tambah larang. Tak nikmati turu ambek. Wong insyaallah. Mulane ana wong traweh Ramadan nduk Mekah nek adik buka wareg gak percaya aku kuat traweh. Apa? Soalnya selisih waktu niku 4 jam. Waktu kono traweh jam do Indonesia iku jam 2 bengi kene. Wayahe itu
Dadi ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wake wong traweh ndlosor wae. Apa perbedaan waktune 4? Yang mono kan wae ngandol susu biasanya. Ana oleh kula wong Islam iku mengendaki kemudahan bukan mengendaki kesulitan ya. Nang mburi golek sepi-sepi wis traweh Allahku mutakasir wae. Insyaallah wong-wong oleh 2 rakaat kula wis mari. Tuh ambek ndonga aja ya Allah kula pegel mun traweh dhewe mawon. Ya gak ngomong do ati kula ngono. Jarene malaikat mesti pinter kae. Lho ibadah kok aja sampai suasana ada unsur keterpaksaan, paham sampean? Bojo kula melok. Tahajud melok kula turu ae, Bah. Wis Dik wis mari kabeh. Aku mrene iki umroh Dik gak traweh. Lho traweh, mang wis Allahku mutakasur. Enak di Indonesia ya insyaallah standar ahlak mutakasur wal asri. Nek soleh songo aja 10-ne tabat. Wis kena dititeni, kula cek cili-cili biyen wis tabat melok kula. Bapak sing imami nduk musala iku tak titeni aja songo iki. Nanti ali mah ngarep sendilung. Padahal mek loro melok idajah mbek. Apa? Dadi jane yo ro bapak kula mek trawe loro kula wis gak ditakoni. Ya cuma cerdas apa nggih, Pak. Nek idajah iso tabat iku 10. Lah wong sing dibiji kan pungkasane, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah ziarah ke makam ulama sing gelem ziarah-ziarah iku lho Pak ya mencapai 59,8%. Sing gak gelem 40,2%. Iki akeh sing gak gelem iki. Macam-macam pengaruhne. Ya pengaruh glamorin donya iki, Pak. Mulai santri-santri bumi selawat kudu cerdas dan hidup butuh keseimbangan. Yo nang pesarean, yo nang lipo, ngono ya. Santri bumi selawat ya. Yo nang Ampel, masyaallah, yo nang Tunjungan Plaza. Masih gak lapo-lapo sing golek-golek AC mbek rokokan sing. Yo gak blonjo nyari harus digawe timbange ongkop-ongkop golek AC dampe. Ojo sampai dadi wong sumaker. Terus sumaker sugih macak kiri. Luwih bagus masyaallah. Kapate sugih masyaallah, tapi penampilannya insyaallah wong HP gak ono pulsa terus telepon. Itu wong sugih ana pulsa itu. Halo. Bagaimana nanti acaranya? Padahal lu gak ono pulsa. Insyaallah pun iki sing gare Indonesia Yaman ya niki Pak. Jek akeh wong yasinan tahlilan, jek akeh wong marhabanan. Pak ya majelis-majelis sing ngene iki sing menjemput keberkahan, amin. Banyu tetap metu, buah-buahan tetap ada, ngene mboten? Majelis-majelis semacam begini tidak kita ketemukan di negara-negara lain, Pak. Lamun ono tidak sehebat di Republik ini. Keporo maksiat gak usah sampean bakas, endi-endi ono banyu bening mesti cokol beceren. Ngene mboten? Nggih. Endi-endi ono banyu bening mesti cokol.
Lah sing cerdas. Sampeyan tak dongakno oleh tes-tes banyu sing bening. Amin. Rembesing madu. Amin. Insyaallah mendapat keberkahan. Amin. Dari Allah. Amin. Mendapat sentuhan nur-nur ilahi. Amin. Yang bersumber dari kitabullah dan sunnah-sunnah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, An Abdullah bin Hasan an abihi an jaddihi radhiyallahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulata'uhu salihin wa ayyakuna rizquhu fi baladihi rawahu Dailami. Rungokno ya. Temahe wau napa? Tanda kebahagiaan dan An Abdullah bin Hasan an abihi an jaddihi radhiyallahu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala arba'un min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulata'uhu salihin wa ayyakuna rizquhu fi baladi rawahu Dailami. Ndelok kene pira iki? Ada 4 hal yang menjadi kebahagiaan seseorang. Sampeyan tak dongakno dikai rezeki papati. Nomor 1 antakuna zaujatuhu salihatan. Ya Allah. Yaitu memiliki istri yang solihah. Sampeyan tak dongakno dikai rezeki istri solihah. Ya napa Pak Gusali kriteria wong wadon sing solihah ki apa? 1 nek didelok sing lanang bisa nyenengno atine sing lanang. 2 nek diperintah taat sepanjang gak diperintah maksiat. 3 nek ditinggal sing lanang mbok nyambut gawe mbek lunga, 1 bisa njaga kehormatane, 2 bisa njaga bandane sing lanang. Ngono nggih? Nek ana wong wedok sing lanang lunga kok sing wedok melok lunga, iku gak kena dingu iku. Sing lanang umroh, sing wedok nang Singapura. Sepumpung bapaknya ada karena main nang Singapura ae. Refreshing. Bu, sampeyan tak dongakno dadi mar'atus sholihah. Usahano nek dideleng sing lanang bisa gawe senenge atine sing ajer, sing sume. Tunjukkan wajah yang punya aura-aura positif. Ojo ngene. Sing lanang wis duwe gak nyekel. Sing wedok ruwok-ruwok. Ngadeg lho pinggir lawang yo, iki mak lampir. Ya apa iso rumah tanggae bahagia, ya apa iso baiti jannati. Nek situasi rumah tangganya semacam demikian. Lah tak wulu ibu. Cok wong lanang sing waras, normal, cerdas, mesti seneng delok wong wedok sing gelem brahi lan kendel jamu. Ono kendel jamue. Ya pinter brahi, ya kendel. Istilah sekarang perawatan. Dirawat, luwe-luwe PS2 iki dirawat.
Nah, sampean kan tahu tak badai pilih wadahnya atau pilih isinya. Lu biasa nek wong awam iku banyak Indonesia iku banyak seneng wadahe. Masya Allah, luwe-luwe barang-barang saya ini untuk supermarket. Itu main wadah, casingnya saja. Sing bener itu ya wadah ya api, isinya ya kudu luwe api. Milih wadahnya atau isinya? Kon milih kok. Nek ya wadah ya isinya gak milih ditebas itu. Jadi wadah itu ya penting, isi ya penting. Insyaallah. Lah nek wadah iki ling sumbune kompor. Durung tutuk isine wis muta-muta. Jadi wadah itu ya penting. Tuh, waduh. Kita kemauan, mungkin diterangno Senin maneh. Bagaimana kiat untuk memilih antara wadah dan isi? Pak, rut teh iki tak wadai gelas teh, tak lebokno kendi ya. Menarik mana teh diwadai gelas karo kendi? Walaupun hakikatnya sama teh, wadah itu juga penting. Jamaah-jamaah bumi selawat, dan saya doakan Allah berkenan menjadikan kita semua diberi rezeki istri-istri yang solihah. Siji nek didelok bisa nyenengno atine sing lanang. Loro nek diperintah sing lanang taat sepanjang gak diperintah. Oh, nek wong wedok kok sing lanang wedang gaya dhewe lho. Padha duwe tangan, aku pegel sedina ya, Dok. Wis iso dilateni wis. Golek helm teropong, Nek bojo sampean dikongkon kok ganti ngongkon timbangi tukaran, kuping sampean tipis, golek helm teropong. Cek mboten krungunya. Bapakku iku lho, gak tau ngongkon aku sampean kok ngongkon-ngongkon. Wis kae tukaran, wis golek helm teropong temen golek. Oh, nek wong wedok diperintah ganti merentah ngono, Pak. Bu, kadang-kadang ziarah nang Wali Songo, Wali 10 Akas, tapi ngladeni sing lanang perhitungan kuwi ana. Soro aku iki. Sampeyan rabi gak tau sampeyan senengno kaji dorong. Mosok ket biyen nang wali ae. Sampeyan kongkon-kongkon, padahal biyen iki awak kate diwayu Gus Ali awake. Kok si coba sih dadi wayu Gus Ali sapa Mekah iki Mas. Oleh sampean paling banter nang Sunan Bungkul. Mulai engko lihat dina takai ilmu nglempit bumi niku Pak. Kepinginan dupe hasil, amin. Kepinginan Masjidil Aqsa hasil. Ya diri adoi ditapani Pak ya. Wong sampean wiritan gak gelem, poso gak betah. Niki nggen kula pimpin dhewe maca selawat niki. Wis gak akeh lah 1000 ae salat nari. Kira-kira tak jak maca selawat 1000 Senin maneh buyar. Wis kiyaine nyengit cek. Diajar wong. Ya Allah. Nomor loro, ada sama tak kei nomor ya insyaallah. Wa auladu abraron. Ya Allah, dikai Allah atas izin dan berkenan Allah diberi anak-anak yang berbakti, amin. Mana itu api menyejukkan hati, menteramkan hati. Panjenengan anak wono ngadem atine wong tuwa wono, ngobong atine wong tuwa ya ono. Gak ono ati sing lara lan panas kejaba wong tuwa diwaneni anak. Percaya napa mboten? Sampeyan tak dongan anake api-api.
Nek Senin dijak ngaji bareng. Kadang-kadang anake ucul. Magrib nduk paskul ngono. Lapon nduk ngono, ngitung motor liwat iki. Ojo dikepuki. Barangkali ada yang bahan bakarnya salah. Barangkali enggak ini biyen gak nyebut asmane Allah. Wa khulata'uhu sholihin. Teman-temannya orang-orang baik-baik, orang-orang soleh. Sampeyan tak kei dongakno kei rezeki Allah, rezeki rohani, koncone wong soleh-soleh. Setengah tandane wong sing dikersakno dadi wong sing bahagia, dikai rezeki koncone wong apik-apik. Wis gelem ngaji golek kanca keliru, waduh sapa karaoke ae. Wiritane gak umet tasbih tapi mangku purel. Apa yang terjadi? Hasil akhirnya adus nduk pom bensin, turu nduk tengah pasar, bantalan gobis alias mbam. Jadi nek ana wong adem nduk adus pom bensin itu tutup bos. Nek ana wong turu nduk tengah pasar duduk jeragan, adus nduk pom bensin, turu nduk tengah pasar, bantalan gobis alias mbam. Insyaallah sampeyan wong apik-apik. Sampeyan tak dongakno istrine sholihah. Anake apik-apik bekti kabeh. Kanca sampeyan wong apik-apik. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Masyaallah. Dan rezekinya berada di negerinya sendiri, di kampungnya sendiri. Sampeyan delok nang rumah tangga sing wedok nduk Indonesia nduk Sidoarjo, sing lanang nduk Malaysia, sing lanang nduk Saudi. Bu, sampeyan gelem dirabi wong, pangan dikei, nafkah batin gak dikei. Wis omah digaekno, wis masyaallah ATM digawe, tapi wonge gak tau mulih. Nek ana sing gelem kula ikhlas lillahi taala, tak periksani wonge. Mulai jauh niki mboten kena dibantah. Setengah tandane wong sing dikersakno dadi wong sing bahagia, rezekinya berada di negerinya sendiri, di tempat tinggalnya sendiri. Apa? Sehingga suami, istri, anak dan keluarga tiap hari bisa berkumpul, insyaallah demi terwujudnya rumah tangga yang bahagia. Wis tak ngakono ae, kata jos nemen-nemen, Pak. Kadang-kadang nek rezekine iku gak diteleno kampunge dhewe, negara dhewe iku asal sing lanang nduk kono ya ngasak, sing wedok sing nduk omah ya nempurna. Ya wis gak ngerti ya wis kono gak cerdas. Wis ngono ae kiai gak oleh ngomong jar-jar, gak paham ya bapak gak cerdas ya. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sering saya katakan, saya tidak bosan-bosan bahwa kebahagiaan adalah produk hidup yang baik. Sampeyan tak dongakno bahagia. Bahagia rumah tangganya, bahagia hidupnya. Ketahuilah dan yakinlah bahwa kebahagiaan adalah produk dari hidup yang baik. Hari ini adalah waktu yang kita miliki. Hari kemarin sudah terlewatkan. Sedangkan hari esok kita penuh harapan dan kesuksesan. Sampai tak tungano sukses, berkah, lebih baik. Jangan terlalu meratapi hari kemarin. Sing wis ya wis ya.
Cari wong Jawa kelemben roti. Jangan meratapi susu yang basi. Masih nek susu wis basi wis mampu sampean tangi aja tetep. Engko sing duwe HP tak kirim pelawak loro mang ya. Sing rawan kecelakaan mang lho. Engko tak kirimi sampean. Nemu mawon kula. Mbuh cak sapa karo. Tapi lucu. Tuh Cak Lontong. Cak Lontong kan yang itu. Hari ini adalah waktu yang kita miliki. Hari kemarin sudah terlewatkan. Sedangkan hari esok penuh harapan dan kesuksesan. Sampeyan tak tungano sukses. Amin. Sampeyan tak tunggu hari esoknya lebih cerah. Amin. Sing optimis. Ojo santri ku sambatan. Mulai motone sambat. Mesti ruwet ta. Sumbek-sumbekin ngombe ngogas ya. Iya wis aja ngaku santri bumi selawat nek kopok ngono aja. Sing optimis. Kita tatap masa depan penuh keyakinan. Kita tatap hari esok Masya Allah dengan optimis, kerja keras dan kerja cerdas. Mangke nek wangsul. Panjenengan buka surat An-Nahl ayat 97. Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanazziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shadaqallahul adzim. Barang siapa yang mengerjakan amal soleh, laki-laki maupun perempuan dalam keadaan beriman, maka sesungguhnya akan kami berikan kepadanya kehidupan yang baik, dan sesungguhnya akan kami beri balasan kepada mereka dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kebahagiaan adalah produk hidup yang baik. Hidup bisa baik manakala berdiri pada dasar-dasar keimanan. Imane diaktualisasikan berupa amal soleh. Imane mantap, imane kuat, imannya tidak sekedar diucapkan, tapi diaktualisasikan, diaplikasikan dalam praktek kehidupan nyata dengan amal soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalam surat An-Nahl ayat 97 ini Allah berjanji memberi kehidupan yang bahagia dan sejahtera kepada orang-orang beriman. Insyaallah baik laki-laki maupun perempuan yang imannya diaktualisasikan, diaplikasikan dengan amal soleh. Allah berjanji memberikan kehidupan bahagia dan sejahtera di dunia kepada hambanya, baik laki-laki maupun perempuan yang mengerjakan amal soleh sesuai petunjuk Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga hati mereka penuh dengan keimanan. Stop. Ojo percaya ana urip bahagia nek wonge gak duwe iman nang Gusti. Ojo percaya wong iso uripe bahagia nek gak duwe tanduran amal soleh yang berangkat, yang keluar dari hati orang-orang beriman akan menumbuhkan kebahagiaan di dalam praktek kehidupan nyata dalam sehari-hari. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah.
Muga-muga dadi keterangan sing manfaat. Ketahuilah, di antara tanda kebahagiaan dan keberkahan adalah jika seseorang ilmunya bertambah, gimana nggih? Maka bertambah pula kerendahan hati dan belas kasihnya. Bahasai. Ketahuilah, pengajian terus sak jam ae ke gereja Kak. Di antara tanda kebahagiaan dan keberkahan adalah bahwa jika seseorang ilmunya bertambah, maka bertambah pula kerendahan hati dan belas kasihnya. Nek ilmu ini tambah, gak tambah sombong, tambah rendah, tawaduk. Tuwe itu betul punya, Masya Allah, belas kasih kepada sesama, gak tegan. Nek ana wong ilmune tambah tapi metu sumbunge lan mentalan marang sapadha-padha, iku senengane wong iku dudu wong bahagia tapi wong sing ya apa iso ngangkat wong liya wong bawa dirinya sendiri tidak mampu. Paham napa mboten? Sampeyan tak dongakno tambah ilmune. Semakin rendah hati. Semakin tawaduk. Dan punya belas kasih kepada gak teganan mbek wong. Wong iki kok mrecing ae. Oh susah. Dikeki gak akeh wis. 100.000. Iki kok denger-denger ae, njagakno arisan breset marsan. Dijak metu nang Sidoarjo tekono duren 10. Ya wis kon balik-balik jundu ya wis kon 500 saya kon. Iya. Gitu ke Paramek. Nah sepelaki balik-balik kakek Paramek lah. Ki blonjo meneh. Kon nek kon pek dhewe gak dibukakno lawang. Yo gak pamer aku jaman wis akhir ngene kok ana kiai gawe dhuwit wong ya wis. Jaman wis akhir. Tak kei ngene menit tambah ndo ngarep kene. Kok coba tak buka iki mang 1 juta ya tak wurungno lho ya. Jika bertambah amalnya, bertambah pula rasa takut dan kehati-hatiannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Hari tandane wong sing bahagia iku nek amale tambah, gak metu takabure. Tapi rasa wedine nang Allah tambah-tambah. Dan muncul kehati-hatiannya. Insyaallah semoga-moga Allah paring, muga-muga Allah welas. Muga-muga Allah berkahi. Jika bertambah umurnya, Allah semakin berkurang ketamakannya. Masa sering. Mulai sampelan kula kudu mana keinginan, mana nek nuruti keinginan gak ana puase. Wis diabadikan oleh Al-Qur'an, alhaqumut hatta zurtumul menungso ke ana emas 2 batang kepingin duwe petang batang. Kayak ana petang batang ketepi duwe 8 puase nek wis cangkeme dijejeli lemah ambek mudine nangis-nangis. Niki tiang saya ahli berjuang. Mudin-mudin ahli berjuang niki. Tiang saya almarhum niki. Sama ndelok mudin-mudin nek nglepas jenazah iku pinter. Gak ono suarane keras, iki sendat-sendat nang mek mudin. Niki tiang saya ahli ibadah almarhum niki. Padahal gak tau nang masjid belas. Goro sing kaya ngene iki diwenangno, nyenengno atine sahibul musibah. Paham nggih? Nggih. Dadane mudin kurang ajar, Derek.
Niki mayit iki ndelotok nih. Dosa kata niki. Kelakuan mboten karuan. Kira kok ditaboki. Ya men kudu kula sering nek ngono mudin-mudin nek nglepas jenazah masyaallah. Padahal gak tak kursus pinter ambek pilek sedot-sedot. Suara ni pedot-pedot nombek gak banter. Mugi-mugi keluarga sing dipun tinggal pinaringan sabar nggih. Kersa ndongaaken dumateng tiyang sepahe ingkang sampun wangsul dumateng teges nemu dini. Insyaallah padahal jenazah mayite iki masyaallah mau didelok kupluke kono kupone. Jadi jika bertambah umurnya semakin berkurang ketamakannya. Nah, itu kita delok sampean. Nek sampean umur sampean tambah tua kok tambah tamak, iku potongane dudu wong bahagia, tapi patangane wong sing sengsara sampean. Oh, nek wong tambah umure gak temuni alhamdulillah kurang dikei lho cek. Waduh, kudu. Wis dikei lho gak temuni alhamdulillah. Kurang aku iki. Kaya opo sampean iki? Oh, nek wong ngono kuwi ana. Jika bertambah hartanya, bertambah pula kedermawanan dan sedekahnya. Ngabot iki, Pak. Muga-muga sampeyan iki didadekne wong sing bahagia. Amin. Tandane nek sampean dikeki donya, bertambah pula tambah loman lan seneng sedekah. Nek sampean dikeki donya luwe kok tambah medhit gak tau sedekah, potongane wong celaka sampean. Ngerti keterangan nih? Lah golek wong sing tambah donyane tambah loman niku angel, Pak. Laksana mencari sebutir mutiara di tengah-tengah samudra. Kadang-kadang gak patek sugih ben loman, bareng sugih metu gendenge ya akeh, Pak. Jika bertambah kekuasaan dan pangkatnya, bertambah pula kedekatannya dengan rakyat serta bertambah tawaduk terhadap sesama. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki akeh wong aneh-aneh, Pak. Wis duwe jabatan dukur, njuk melorot. Wis ket kono ae, Pak, wis. Saiki akeh wong aneh-aneh. Sampeyan tak dongane sugih kabeh. Iso tuku alpat loro sampeyan. Tapi sujude kudu luwih akeh. Nek ditambahi donya ambek Allah, sujude ya kudu tambah loman. Nek salaman mbek kiai ono lemeke. Budal ngaji nek ana kaleng-kaleng diisi. Ben ngaji nggawa gak kakek 20 juta. Paling cepet dalan dadi waline Allah ku ya loman niku, Pak. Kok wilitane akeh tapi dhuwit dikemiten. Enggak iso tutuk nggone kecendel lho popo kono wilite. Wis bal-bale dikandani Mbak Salan niku dadi waline Allah duduk krana wilite. Duduk krana posoe. Mbak Salan diderangi diangkat dadi waline Allah iku krana lo. Iki sing medhit-medhit rada gak setuju iki. Sebaliknya tanda kesengsaraan adalah naudzubillah min dzalik. Jika seseorang bertambah ilmunya, bertambah pula kesombongannya. Ditambah ilmu tambah sombong. Jika amalnya bertambah, bertambah pula kesombongan dan kehinaannya kepada manusia, kepada sama. Cok wong tinyek, cok wong tinyek. Jika amalnya bertambah, bertambah pula kesombongan dan suka menghina kepada sesama serta mengunggulkan dirinya, meremehkan orang. Wah, kan aku gak melaku ini. Kampung kan aku wong ini. Organisasi kata pemimpin gak melaku ini.
Takabur sing metu. Iki tandane wong sengsara. Jika bertambah umurnya, semakin bertambah pula ketamakannya. Naudzubillahi min dzalik. Jika kekuasaan dan pangkatnya bertambah, bertambah pula kesombongan dan keangkuhannya. Metu Fir'aun nih. Metu napa? Fir'aun junior. Begitu juga karomah adalah cobaan dan ujian. Seperti kerajaan, kekuasaan dan harta. Allah menceritakan kisah Nabi Sulaiman ketika melihat singgasana Ratu Bilqis. Hal ini bisa kita ketemukan pada surat An-Naml ayat 40. Qala hadza min fadli rabbi liyabluwani aaskuru am akfur. Ia pun berkata, ini termasuk karunia Tuhanku untuk mencoba aku, apakah aku bersyukur atau mengingkari nikmatnya. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Seluruh nikmat adalah cobaan dari Allah dan ujian untuk mengetahui rasa syukur orang-orang yang mau bersyukur dan kekufuran orang-orang yang mengkufuri nikmat. Begitu juga bencana juga merupakan ujian Allah. Allah menguji manusia dengan nikmat, sama juga dengan musibah. Hal ini bisa kita ketemukan pada surat Al-Fajr ayat 15 sampai 17. Waktu ini cik tahu nih Pak. Insyaallah waktu ini pun terbatas, materi ndasik kathah. Insyaallah niki dikaji Senin mawon nggih. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akram. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla balla tukrimunal yatim. Shadaqallahul